Yang jual cowok itu orangnya kemana? Di dalam situ. Assalamualaikum. Bos. Bos nih. Cowok. Ulek-ulekannya wonten. Wonten niku. Gendutnya di anu sama tahu. Nah. Ireng niku anu telu laki niku nek polo. Nek polo pengen iki ora. Simpun di? Niki sing nang jero niku. Niku resek putih iki nek sampean. Ya. Niku sing putih-putih nek puluhan. Sing ireng? Sing ireng niku kan salah. Sarang sing ireng telu laki lho sampean. Sini ki? Sing ireng mboten enten. Napa nih? Sini ki ireng mboten enten. Oh, mboten enten kabeh nek cek ngoten. Damel bawang putih, bawang merah. Nggih ngene iki pancen iki sampeyan nek ada dhewe. Slawe 13 nek 12. Ini pancen ngulek sembarang yang. Ma, gak boleh. Kok gak sing wedok ae. Kok sampean sing tuku kok bojone ae. Matur nuwun nak nggih. Nggih, matur nuwun. Tenang, Bu, wala ditutup.